Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa du'a ilal huda wa dalalata alal khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah wa ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Fassalli wa sallim wa barik wa azim wa karrim wa majjid wa takarram wa tahannan ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat subuh Masjid Al-Ansor ingkang mugi kula panjenengan sedaya senantiasa pinaringan ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada pagi hari ini kula panjenengan tasih diparingi seger waras lahir batin, panjang umur, sehat walafiat, dhahiran wa batinan, saged nampai ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, DP-DP dumateng Gusti Allah. Mugi kula panjenengan dilebataken minal muttaqinal muqarrabin, orang-orang yang bertakwa yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Mu'allif rahimahullah wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharaini amin radhiyallahu anni wa ankum ajmain. Melanjutkan sedikit tentang bab cabang iman yang ke-45. Ini soalnya kalau ini kurang gede. As-su'batu al-khamisatu wal arba'un iku arep ikhlas ing dalem amal lillah subhanahu wa ta'ala. Ngendika Imam Ghazali qaddasa sirrahu, ana dene maknane ikhlas iku arep ana sejone oleh amal iku mohong nejo keparak ing Allah beloko. Menurut Imam Ghazali, artinya ikhlas itu adalah semata-mata niat ngamal namung nopo harapannya adalah dekat kepada Allah. Hingga lamun turu wong suwiji sejane oleh turu krana supaya kuat ibadah bengine, moko ana turune iku ibadah lan oleh derajat mukhlisin. Dicontohaken kali Mbah Yai Soleh Darat, lamun turu wong, kalau ada orang yang tidur kemudian sejone niate oleh turu, niat turu niku napa? Krana supaya iso kuat ibadah bengi. Moko ana turune iku ibadah lan oleh derajat mukhlisin. Jenengan tilem sik sore wis turu, jam 09.00 wis turu, Kang, kok wis turu? Iya, aku niat turu mene isuk cek iso tangi sadurunge. subuh, cek iso tangi bengi, iso tahajud, subuhnya gak telat. Ya, maka kalau ada orang niat seperti ini, maka tidurnya tadi adalah dinilai ibadah. Padahal tidur itu perkara yang mubah. Turune itu diganjar ibadah. Sami jenengan ledo, minum, nyambut gawe, mangan diniati aku tak maem, tak mangan panganan sing bergizi, tak mangan panganan sing sehat. Tujuannya apa? Tujuannya aku cek kuat. Kuat apa? Cek kuat oleh ibadah. Cek gak ngeri-ngerian, cek gak loro. Soalnya kok aku lek loro, istiqomahku kok terganggu, gak iso masjid, gak istiqomah, eman. Nah, maka panjenengan ketika makan dan minum dan panjenengan ketika menjaga kesehatan tadi dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, niku tiros mbaye darat ana turu iku ibadah. Nggih, moko ana turune iku ibadah lan oleh derajat mukhlisin, maka itu mendapatkan derajat wis masuk kategori di derajat orang-orang yang ikhlas. Ngertos, paham nggih? Coba kita kembali ke kitab di halaman berapa ini? Halaman 31. Coba di halaman 31. Syekh Ibrahim Al-Laqani beliau apa namanya, membagi apa tentang tingkatan, halaman 30, nah, 30 31. Dan di sini dikatakan oleh beliau, nah, ini krono derajate ikhlas iku telung derajat. Jadi derajate ikhlas niku wonten pinten? Ono telu. Ya, kita flashback, apa flashback niku? Kembali ke pelajaran kita yang awal-awal dulu. Derajate ikhlas iku telung derajat. Suwiji derajat ingkang luhur iku arep amal kawula kelawan liwajhillahi bloko miturut perintah krana ningali Allah bindorone lan dheweke dadi kawulane, ora krana ngarep-ngarep suwiji-suwiji lan ora napa niku arah nolak suwiji-suwiji. Nah, niki derajat yang pertama, derajat ikhlas. Di sini dikatakan suwiji derajat ingkang luhur atau derajat tingkat tinggi. Waduh, ono ikhlas tingkat tinggi. Apa niku? Arep ngamal kawula kelawan liwajillahi bloko. Melakukan amal hanya karena Allah, hanya karena Allah. Saman ibadah krono apa? Wis krono Gusti Allah. Ya. Miturut perintah. Satu, karena Allah. Dua, melaksanakan perintah. Kenapa dia melaksanakan perintah? Krono ningali Allah bindoroni lan dheweke kawulane. Karena di dalam pandangannya, pandangan orang tersebut, pandangan hamba tersebut, dia memandang Allah pangeranku. Allah adalah Tuhanku. Sedangkan dirinya adalah kawuloni, adalah hambani. Kemudian apa? Krono ngarep-ngarep suwiji, ora krono ngarep-ngarep suwiji lan ora arah nolak suwiji. Jadi dia itu ibadah kudu krono kepingin iki dan iku dan bukan krono nolak sesuatu. Maka itulah tingkatan ikhlas tingkat tinggi. Niku golongan sinten niku? Anbiya wal mursalin wal auliya wal muqarrabin. Kula ulangi malih. Ikhlas tingkat tinggi, melakukan amal hanya karena Allah dan karena melaksanakan perintahnya, memandang Allah sebagai Tuhannya dan memandang dirinya adalah hamba-hambanya. Kemudian dia beribadah bukan karena mengharap atau agar terhindar dari sesuatu apapun selain Allah. Itu satu. Ya. Boleh wonten tiyang ibadah kepingin swarga supaya terhindar dari neraka. Bagaimana? Di kedua nanti. Yang kedua, ikhlas kapindo derajat wusto. Napa wusto niku? Tengah-tengah atau sedang. Ikhlas tingkat loro niku ikhlase derajat yang sedang, ikhlas tingkat sedang. Lan ya iku arep amal kawula krana miturut perintah lan krana amrih ganjarane lan krana wedi siksane. Oh, niki si apik. Yang kedua, derajat yang sedang, melakukan amal karena melaksanakan perintah dan berharap pahala dan apalagi takut agar terhindar dari siksa. Saman sholat apa? Oh, yo perintah. Terus yo kepingin oleh ganjaran rek. Terus yo cek selamat teko siksa neraka. Bagaimana ini? Boleh apa tidak? Boleh. Karena ini adalah tingkatan ikhlas nomor dua. Melaksanakan perintah, arep-arep pahala atau surga, wedi siksa atau wedi neraka. Bagaimana? Boleh. Boleh. Nah, ini lah ibadah kula kita ya. Apa kok salat wedi aku? Ya kepengin selamat cek mlebu swarga. Apa wedi neraka ya? Siksa neraka kayak ngono ya. Ya, itu tidak apa-apa. Kemudian yang ketiga, kaping telu. Lan kaping telu ni derajat donya ini derajat sing rendah. Lan ya iku arep amal kawula ing suwiji amal krana dene oleh wis rumangsa den mulyakaken dene Allah ing dalem donya lan pinaringan slamet saking afatid dunia. Yang nomor tiga adalah apa? Ikhlas tingkat bawah atau rendah. Napa niku? Yaiku arep amal, melakukan amal karena apa? Merasa. Merasa apa? Dheweke dene oleh wis rumangsa, merasa sudah dimuliakan oleh Allah dalam kehidupan dunia dan napa? Pinaringan selamat saking afatid dunia, dihindarkan oleh Allah, terhindar dari musibah-musibah dunia. Apa kok ibadah? Iya, aku dodol kayak rame, sukses. Dadi wong sukses, uripku penak. Uripku penak. Terus ya sungkan ta lek gak sembayang. Nah, akhirnya ibadah. Biasanya wong model ngene iki nek dikei napa? Dikei usahane untuk merosot, ibadahnya rada kendu atau diuji. Ya, dikei musibah moro ibadahe kan kendu. Nah, ini tingkatan ikhlas yang rendah. Sama apa kok ibadah? Iyo, wis dimulyakno, urip penak, awak sehat, usaha lancar, gak tau ono blai, gak tau ono musibah. Lek gak ibadah yo ora penak. Ya, ora penak. Maka bagaimana dengan ibadahnya orang yang seperti ini? Ikhlasnya masuk, masih boleh. Masih boleh. Ya, ikhlas tingkat rendah. Ya, ini biasanya makanya ada orang itu oleh Allah Subhanahu wa taala diberi apa? Ono wong sing dikei bakat melarat. Ono wong sing dikei bakat sugih. Melarat terus. Melarat rajin ibadah. Sregep nang masjid, sregep istiqomah, pikiran, wis sregep ajeg istiqomah. Biasa wong ini iki gak kuat lek dikei penak. Lek dikei penak gak kuat. Dikei sugih mulai wis. Biyen gak duwe motor, moro duwe motor. Usahane biyen gak pati rame, rame. Akhirnya wis rame napa? Nang masjid jarang. Ngaji absen. Duwe motor keloyongan nang ndi. Akhirnya napa, ibadahnya kurang. Mbek Gusti Allah biasa dibalekno meneh ngoten niku. Jret ya, dikei napa? Melarat meneh, sregep maneh. Oh, gak bakat iki. Ya, Allah tuh Maha tahu. Kadang ada juga orang kaya dikei sugih sugih sugih. Wah, masya Allah, sregep ibadah, rajin istiqomah. Nah, Allah biasanya, Allah Maha tahu. Kadang orang ini diberi apa? Dikai bangkrut, ibadahnya kan kendu, kaya kaya purik nang Gusti Allah. Kaya kaya purik. Lho, kok kata-kata di masjid, Kang? Iya, pasare sepi. Pasare sepi, PPKM level 100. Pasare sepi, kendu. Ya, maka kalau ada orang itu ikhlas tingkat rendah itu apa? Ketika seseorang itu melakukan amal karena merasa sudah dimuliakan Allah dan terhindar dari musibah-musibah dunia. Paham nggih? Wonten pinten tingkat ikhlas niku? Tiga. Sing nomor 1 tingkat tinggi. Waduh, tingkat tinggi. Derajat ingkang luhur. Napa niku? Ngamal ibadah semata-mata melaksanakan perintah, kemudian napa? Memandang Allah Pangeran, kula panjenengan kawulane. Ya. Gak wis, gak kepingin iki iku, gak wis, pokok aku ibadah wis. Wah, masuk dikei aku sembayang dikei sugih kudu tujuanku. Aku sembayang pancet dikei melarat ya tak terima. Tetap ibadah, dikei ujian tetap dilakoni. Oh, iki derajat sing istimewa. Dadanya siapa ini? Ikhlasnya siapa? Anbiya wal mursalin wal auliya al muttaqin al muqarrabin. Kan contohnya pun wonten dari para nabi dan rasul. Nabi Ayub sugih, anaknya akeh, garwane kathah. Ya, iblis matur gitu, niku ibadah gara-gara anu Gusti niku. Rono jenengan paling nikmat sugih, anaknya akeh, bojone akeh, makane sregep. Coba ya Allah, izinkan saya untuk ganggu. Tak ganggu nih, tak leren ibadatan panjenengan. Ya. Jadi kalau bisa di sini, monggo. Arto bondone entek. Pancet jejeg ajeg ibadah. Anake meninggal, mati situk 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 situk, mati mati, tetap jejeg. Istrinya meninggalkannya semua karena situ ya, Sayyidatina Siti Rahmah, karek situ tetap jejeg ajeg. Dikai ujian sakit ya, diuji sakit ya, dikasih sakit yang luar biasa oleh Allah, tetap jejeg ajeg ibadah. Godek-godek iblis ya, ya iblis kok godek. Makanya setan kali iblis niku yang tidak bisa menggoda kepada orang-orang yang ikhlas, gak iso, gak payu godone iblis ya. Godone iblis ora apa, ora payu ya. Dan Al-Qur'an wonten ya, ya ikhlas. Apa meneh para nabi wal anbiya mursalin kudu ikhlas maneh, mukhlas minal mukhlasin ya, orang-orang yang pancen setelani napa, setelane disetel orang-orang yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala hatinya itu sudah apa, mukhlas. Apa mukhlas itu? Lek ikhlas itu kita masih ada ikhtiar atau usaha si ngoyo. Lek mukhlas itu ya ono usaha, tapi pancen atine wis disetel mbek Gusti Allah, gak iso berubah, wis dikapak-kapakno. Nabi Nuh alaihissalam 950 tahun berdakwah, dalam riwayat mek oleh wong 11 dan mengatakan 100 orang. Coba takmir ngadakan pengajian ya, mengadakan pengajian ojo kadek 950 tahun, setahun ae lah, jamaah gak ono misalnya. Situ Abah Salim to. Kira-kira ya napa? Ya, takmir terus mawon. Ustate kendu. Ya. Repote misalnya ustate semangat. Takmir bingung, delok di wong wedok gak ono wong. Di wong lanang gak ono wong, mek wong loro tok ae. Separing. Kira-kira napa? Aduh, meninggali perkembangan seperti ini, wis setahun iki wis leren. Bayangkan Nabi Nuh itu 950 tahun. Ya, lek Nabi Nuh nasehati itu wong kafir-kafir itu klambine dingetekno. Kira-kira nggih kula pengajian ngeten iki. Terus jenengan napa? Urung nggih headset kabeh ya napa kira? Perasaan kula ya napa? Ngomongnya wong-wong ini. Gitu mboten? Iya. Nah itu. Mereka tuh menutup apa? Kupingnya ditutup gini. 950 tahun. Bayangkan. Bukan orang lain, bahkan istrinya dan anaknya pun melok-melok. Ya apa gitu? Wih, iki lek wong kudu gak disetel atine ikhlas sampai Gusti Allah ya munting. Ya. Nah, maka dari itu ikhlas tingkat tinggi itu adalah apa? Nah, nopo niki? Napa Bang? Nah, ikhlas tingkat tinggi itu dimiliki siapa? Para nabi dan rasul. Loh, kula panjenengan napa saged? Ya lek oleh pitulunge Gusti Allah iso ae. Iya. Lek angsal pitulunge Gusti Allah saged mawon. Ya. Ya tapi ya dhewe paling mlebu derajat piro? Lek gak loro ya telu. Apa ibad? Iya. Wis kadung didadekno menungso. Ya. Terus urip dikei nyaman, aman. Didono teko belai, lek gak ibadah yo. Ora penak. Nah, niku sik sae. Kemudian beliau mengatakan, Mbah Yai Soleh dalam kitab beliau, amal menungso krono liyane iki telung perkara, moko iku riya arane. Nggih. Ngendika sapa Syekh Nadim. Maka amal manusia yang keluar dari tiga ini, maka tirose Syekh Ibrahim Al-Laqani yang membuat nadom niki iku arane riya. Paham nggih? Dadi lek teko telung ini keluar dari tiga ini, maka sudah itu masuk kategori orang yang amalnya riya. Kita kembali ke halaman pelajaran kita. Paham nggih? Wonten pinten tingkatan ikhlas niku? Tiga. Nomor setunggal tingkat tinggi. Wusta, sedang, kalih napa? Tingkat rendah. Kira-kira lek kula panjenengan metani awake dhewe-dhewe mlebu sing endi? Mlebu sing pundi? Wis, muga-muga mlebu sing nomor loro ya. Yes, sedang. Wedi arep-arep swarga, wedi neraka. Arep-arep ganjaran, wedi siksa, atau lek bahasanya itu derajatnya pedagang ini. Golek bathi, emoh rugi. Ora apa-apa, si apik niku. Si apik. Ya, si A apik. Nah, derajat tingkat tinggi itu sudah derajatnya apa? Makomnya sudah mahabbah itu. Mahabbah, cinta. Coba jenengan kalih ibu biyen sik zaman masa-masa manten anyar. Waduh. Nate manten anyar ah? Bu? Ya, nate manten anyar nggih. Coba jewetan manten anyar ya apa? Lah iya. Wong dijewet iki lho ya. Seneng kadang julek-julekan ku ya seneng dikapak-kapak. Makanya itu kenapa para nabi dan rasul, para wali ambek Gusti Allah dikapak-kapakno iku wis iya wae wis. Ya, para wali dikenekno, dimusuhi uwong. Ya, dimusuhi orang. Rasulullah, ya Allah, dilempari batu. Jalan beliau lewat dikasih batu-batu tajam, duri. Diboikot pirang tahun niku Kanjeng Nabi. Ya. Sampai di balang watu, sampai nopo? Sampai berdarah-darah. Duh, Kanjeng Nabi lah gak, yang dipandang Rasulullah adalah Gusti Allah sing ngenekno aku iku kekasihku. Ya. Lah awake dhewe lak enggak. Oh, uri. Aku sembayang, wis sembayang, wis ngaji, wis wiritan, pancet melarat ae. Koyoke gak jodoh. Nggih. Ya Allah. Wonten tiyang niku gak tahu sholat, usahane lancar. Ya, wis mlaku bareng mulai ngaji, mulai mancik masjid. Apa? Usahane merosot. Akhirnya apa? Leren. Apa kan? Kowe gak jodoh ngaji. Ya, lho niku napa niku? Kenapa? Itu biasanya gitu. Ya, biasanya orang itu biasanya nggih yang melok thoriqoh, sregep ngaji, sregep ibadah, moro usaha mbek Gusti Allah diuji. Napa niku? Itu sebagai pembersihan niku. Pembersihan. Arto bondone dibersihne kali Gusti Allah. Karena tiyang niku oleh males ibadah itu biasanya erat hubungannya dengan yang namanya rezeki yang masuk ke dalam perutnya. Embuh iku kecampuran subhat, apa kecampuran riba, apa kecampuran haram. Ini kok otomatis nih. Otomatis. Yang lek panganane haram haram haram, iku oleh ibadah iku abot, berat. Ya, dalam kitab Tuhfatus Saniyah niku kaya wong mangan timah. Kaya wong mangan timah. Kira-kira jenengan lek awak iki diisi timah yo. Tangi subuh gak iso tangi. Abot kaboten ya itu. Ya, naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi kula panjenengan senantiasa diparingi pitulung kali Gusti Allah. Wonten malih kejaba kula panjenengan selalu meminta pertolongan kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadah sih ya, walaupun belum bisa khusyuk, walaupun belum bisa hudur, walaupun mungkin belum bisa ikhlas, lakoni terus saya wis salat. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu kami menyembah, ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, lan namung dumateng panjenengan kula nyuwun pertolongan. Ibadah sih salat. Ya. Apa namanya? Memenuhi kewajiban baru menuntut hak. Ini nama tuh? Nggih. Jenengan nyambut gawe di kantor. Ya, utawa melok di pasar, melok tuku. Lek kepingin oleh bayaran napa? Ini yo napa niku? Memenuhi kewajiban. Nanti akhirnya apa? Baru menuntut hak, napa niku? Bayaran. Iku lak pedagang ya dhewe ya, pekerja. Lek sing ikhlas tingkat tinggi tadi wis dia itu ngawulo koyok ngawulone budak kepada tuannya, dibayar gak dibayar ya tetep seneng, seneng, tapi abot nih, abot gitu nggih. Nah, niku lho, makane jiwit-jiwitane manten anyar dijiwit ya loro, tapi seneng. Kenapa kok iso lho dijiwit iso seneng? Karena yang menjiwit, apa, yang menjiwit, yang mencubit atau yang mencetol adalah sang kekasih. Coba sing jiwit liyane ngamuk, lapo jiwit-jiwit tarung, ah. Ngene mboten? Ya Allah, kula panjenengan iki lho duwe anak. Duwe anak. Bapak-bapak umpak jaran, umpak jaran. Bapak kok mengkurep ini. Iya. Anake munggah ngoten jenengan kok gelem. Ini mboten? Ditumpaki anak, ayo jalan, mulai seneng wong tua. Kenapa kok mau? Lek cara akalan iku anak gak kena iku. Bapaknya kayak jaran-jaranan. Tapi karena cinta, dikongkon opo ae ambek anake. Dikapakno ae, seneng, kadang tinju-tinjuan. Ya, dijuambaki gulungku seneng. Kenapa? Karena nopo, cinta, yaitu yang di apa namanya, pandangan para aulia, para anbiya wal mursalin kepada Allah seperti itu. Kalau kasarane selama yang memperlakukan aku seperti ini adalah Allah Ta'ala, tak terima. Ya, bahkan dengan senang hati. Coba jenengan lele rezeki napa? Alhamdulillah. Gini mboten? Oleh nikmat. Lek oleh musibah. Innalillah. Lek para wali gak, Pak. Para nabi dan kabeh alhamdulillah. Nyoba-nyoba tapi sampean. Ya. Kok ditambahi meneh. Misale pedane ya serempet uwong tuang bengkong peleke. Ya napa? Gak metu innalillahi, gak metu alhamdulillah, metu sego sak pencuke. Pernah itu tetangga saya itu, ya Allah, tetangga saya itu nyerempet orang, beruwet, tahu ibu nyonyor tiangi, gak ngamuk blas tiang ini. Ya, alhamdulillah, wong yo alhamdulillah tok. Wo rupane wong laku niku, wong lah laku. Mboten napa-napa, alhamdulillah pun, mboten napa-napa lho. Ya apa sih sampai dikira tangga iku wong stres iki. Kudu stres iku berarti wong ngaji. Dhek paling tepak nglakoni iku. Menanamkan dalam dirinya untuk selalu apa? Menerima apa yang diberikan oleh Allah. Enak gak enak diterima. Wah, itu berat tapi. Ya, tapi saat ini kita pun dilatih oleh Allah Ta'ala. Dan kita pun sudah mulai terbiasa. Hampir 2 tahun. Gini, mboten? Markona ini. Ya, hampir 2 tahun. Awal dulu kan berontak, stres. Gini, mboten? Berontak, kok iso ngene, gak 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 iso mantu, gak iso selamatan, gak iso ngene. Akhirnya kita terbiasa. Nah, kalau bisa ketika terbiasanya balik nang Gusti Allah. Akhirnya menungso saiki akeh sing akeh syukuri. Biyen oleh rezeki akeh sambat. Kan syukuri. Saiki ya winginane sik sambat. Saiki oleh rezeki titik lho alhamdulillah ya Allah saya oleh rezeki kena gawe mangan, kena gawe bayar sekolah nih anak. Gak mikir keloyongan akang, gak wis. Biyen lek oleh duit akeh titik mikir napa? Mangan nang ndi? Malam minggu wis kuliner. Ya, pokok malam minggu kudu kuliner. Nang ndi? Wis restoran iki, rumah makan iki. Saiki di lockdown ambek Gusti Allah. Disuruh banyak bersyukur. Akhirnya iso kumpul keluarga. Lho nikmat. Ya, bisa kumpul keluarga. Akhirnya apa? Tingkat kehamilan dan kelahiran mening. Ini termasuk rahmati Gusti Allah. Ya Allah. Lho ini. Ya, itulah tingkatan ikhlas. Ada berapa? Ya, ini kalau kita mau melihat di dalam kitab ini, dilihat itu di halaman 31. Ya, dulu kita pernah mengaji, kita ulang kembali. Ya, supaya apa? Ya, supaya iling. Paling wis lali. Soalnya kalau tertinggali ten iki sedaya niru Imam Syafi'i. Ya, Imam Syafi'i itu lek ngaji gak nggawa catatan. Ya, tapi mlebu. Bahkan ngaji pada Imam Malik itu kan nulis begini, bro. Di tangan ngeten. Masuk, hapus. Itu Imam Syafi'i. Rupanya jenengan yo niru Imam Syafi'i ya. Tapi tidak apa-apa. Sekarang jenengan turun ngaji itu alhamdulillah. Kalau kepingin jenengan saiki enak, gak usah nyatet enak. Napa? Nah, niku wonten Mas Adi nih. Nanti tinggal lihat dia napa channelnya masjid. Mang isuk ngaji opo sih, Dek? Timbangane jenengan delok lagu-lagu sing gak karu-karuan, delok sing gak ono manfaate atau melihat berita-berita yang menurunkan imun. Lebih baik delok napa? Buka ngene pengajian masjid tak bukae maneh, ya ambek lele-lele. Kan ning omah ngaji iso lele ya. Iya. Ngaji di omah iso lele ya jenengan. Untung gak di live. Kenapa? Lek di live kalau sing ngaji di omah kabeh, leye-leye mbek ngombe kopi, gedang goreng, hilang adab ngaji. Ya, makanya ndak di live. Jadi lek ngeten ki jenengan bisa melihat di omah mbek gawe iki ana kopine, ana gedang gorengi ambek leye-leye, enak sampai keturun. Ya. Lho, saiki enak. Kita itu dipermudah sekarang oleh Allah. Allah ngene mboten? Lek wong biyen ngaji kudu nyatet, nulis. Ya, engko di omah buka maneh. Saiki jenengan dipenakaken kali Gusti Allah. Dimanja. Ya, dimanja. Kepingin aku mau coba ya ono film misalnya jenengan gandrungi ludruk zaman biyen, ya misalnya zaman biyen TV lah gak pati akeh programnya, misalnya program Kirun Kirun, jenengan gak ndelok ya napa kira-kira? Waduh, golek koncone informasi ya apa bang ceritane. Atau bahkan dulu radio radio zaman biyen iki nggih tutur tinular. Waduh, ngrungokno radio ini sing ngrubung radio wong akeh ngono ya iso khusyuk. Padahal desa terus ciat ciat nek ngono tok, ketepek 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 ini jenengan ya iso bisa membayangkan dengan hayalan dan imajinasinya masing-masing. Lha ngono lek ketinggalan iki lho takon kon. Sakniki jenengan kate ketinggalan film nopo, sinetron nopo, iso ndelok, tinggal ketik di HP episode tek tek metu wis. Ya, ngaji sekarang juga bisa. Makanya kenapa di masjid apa namanya diadakan seperti ini, kita jangan mau kalah dengan orang-orang yang membuat program yang tujuannya untuk merusak iman, akhlak, dan adab generasi kita. Sekarang yang buat gitu 2000 akun. Terus akun-akun sing nggawe pengajian cuma berapa? Bisa kehitung ya? Nah ini. Maka kita katanya Habib Umar bin Hafid, jadikan itu medsos, alat-alat apa namanya teknologi saat ini untuk apa? Untuk dakwah dan apa itu mensyiarkan, memperjuangkan agama Islam. Karena sudah zamannya. Ya, karena sudah zamannya maka kita harus ikut apa? Zamannya. Oh, gak katut sing gak kena. Ya, maka semoga apa namanya apa yang dilakukan usaha masjid untuk memakmurkan masjid, untuk mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa taala senantiasa diberikan kemudahan. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi berkah lan manfaat khususipun kangge dalem lan keluarga dalem lan umumipun kangge kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna ya rabb min ibadika sholihin waj'alna ya rabb min ibadika sholihin waj'alna ya rabb min ibadika sholihin al-mukhlisin al-mukhlasin bi jahi sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.